kanjen Nabi. Kangen niku tondo gitu. Wong nek kangen berarti cinta gitu. Berarti awake dhewe dicintai kali kanjen Nabi. Istilahnya balas balas budi nggih. Kraton awake dhewe niki umat sing paling dikangeni kanjen Nabi. Kula ngastaya nggih ngoten kudu. Kudu kudu nekoni awake dhewe. Apa aku wis kangen kalau kangen Nabi? Tandane cinta datang kanjeng Nabi sering menyebut